Iya guys, iya guys. Ini jenenge cemeti apa guys? Cemeti sambil aren guys. Muni to ora guys? Muni. Oh. Es. Nyamber angin gue guys. Yo guys. Wi bakale kok apa guys? Bakale dipuntu guys. Di endelok. Guys. Iki kamen teko pralon, guys. Oh, pralon ukuran piro, guys, iki, guys? Ukuran buah. Muni to ra, guys, lek jejeleh, guys, guys. Meluntu to, guys. Gawe sing video kuwi lek, guys. Sopo jenenge, guys? Rafiq. Pakane sopo, guys? Ah. Ah.